Tradisi suronan kuwi perayaan sing dilakoni dening masyarakat Jawa saben tekan wulan Suro Muharram ing kalender Hijriyah. Tradisi iki duweni makna spiritual lan budaya kanthi pirang-pirang laku kegiatan sing tujuane kanggo introspeksi diri, jaga keharmonisan, ngugoni leluhur, lan ngluhurake nilai-nilai agama Islam bareng karo budaya Jawa. Ritual lan kegiatan. Sing pertama, bubur suro menawi bubur asyura. Biasane dipangan bareng-bareng nganggo lambang kebersamaan lan rasa syukur. Sing keloro, mubeng beteng. Biasane mlaku ngubungi banteng kraton minangka lambang refleksi diri lan ngluhurake perjuangan leluhur. Sing ketelu, Idul Yatama. Biasane menehi sumbangan marang bocah yatim minangka bukti kepedulian sosial. Tujuan tradisi suronan. Sing pertama, upaya berkah. Masyarakat yakin yen wulan suro iku wayah sing becik kanggo njaluk berkah lan perlindungan marang Gusti. Sing keloro, jaga tradisi. Suronan iku warisan budaya Jawa sing kudu dijaga lan dilestarikan. Sing ketelu, ningkatake spiritualitas. Kanthi ritual kang masyarakat upaya nambah iman lan luwih nyedak marang Gusti Allah. Tradisi suronan ora mung perayaan, nanging uga laku ngelaksani nilai-nilai luhur, warisan leluhur, sarana ngutawake paseduluran, kebersamaan lan harmoni ing masyarakat Jawa.